Aja lali lelabuhku. Nggih monggo Mas Tio. Kabujana Geladan Pojosari Katura Pinara. Ae jos ae yuk op udakara telung taun suwene etiku tansah ngelamun saben dina wong kaprungu swaramu saya rindu kelingan jaman semana nyatane yen kepangge suka-suka apa saiki wis lali tenan ning ngendi nggonku goleki rintang telu tak rewangi nganti kurang turu tenang gawang-gawang mong gambarmu kang bisa tak sawang kaya kali tanpa toya sasate senengku wis ora ana ya mung mangkene welingku cah ayu aja lali lelabuhku. Tetembangan kelamun sampun katuraken wonten soten mriku nggih para rawuh pepilih monggo niki ndungam tari salajengipun dipun aturaken seserakan kalian putra wayah cipta budaya wonten siang punika monggo Mas Kirun dipun bacutke lalampahan siang punika seserakan dulur-dulur ingkang papan wonten kiping gondang tulung agung sumangga. Kuku sing dupaku mlun ngenenggeng tiasa ngapake kawengku sagung jajan nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra kang anjok saking yati ayo Cipta budaya budale prajurit kuda terus anggap perang lumaju nuju palagan swara cambukan nitir kaya ing antariksa pedhot samantiman ambaran rata betawa yo bos ayo loman we liak-liak sing kepenak
krimping budale prajurit kuda terus anggap perang lumaju nuju Malagan swara cambukan nitir kaya ing antariksa betut samatiman ambarat loto ganawa ambarat loto ganawa kere yo man diaturke siji-siji wae yo man ayo hei monggo masukku. Oi, boy. Ayo kira tole oka. Sing ati-ati yo kira. Anggone kaya pakayan wonten sak jroning alun-alun cipta budaya. Tok tak tok tak tok tak tok tak. Yo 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 yo. Ayo lengkera kaya ngopo kapri gelasmu yo malah toleo kabeh muslah dikepenake yo kera sesarangan apa yo bagyo cipta budaya ayo kera tak bagus lu tanggung ombong banget orang kaya sing wingi. Lah. Ya. Aturke meneh ya manaturke. Ayo nandang ger. Op. Ya. Oh. Iya. Op lah. Ya. Oh. Lah, iya. Siji-siji wis diaturke kaya mangkene kapring glane. Lan uga solawi dawane para satriya manpe. Ya iki. Hoi. Hop. Ya. Oh. Hey. Oh. Da. Hey. Jon. Kepenak kok ya banget kepenak weh jos
warga ungkah sak wadyabala. Sulitri gumolong gegolongan saksana biru warna abyor kusanane gawe aku bisa pangling sorae srubu muruh ora bata rubo nyata posamato aja beteng praja ayo Tirta budaya Katon busana nira biru-biru Mas wes. Hey yo. Son. Lo ya. Wah. Ayo ger. Lepto lo iki Mas. Lepto budaya. Tak. Sampun pindah prawarga kang sawega lumaksana tumata dan kujiwa piranti pranyata lan kene moman-momanna turlangga lan pipangga diganti lan sulitri bumalong gegolongan saksana biru berna abyor usanane gawe aku bisa pangling sorae srugu muruh ora bata rubo nyata posamato dadi beteng praja jan opla opla yo aho jan lo
supi letiku kingsir katir-katir mong mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak arewangi rekoso ora moyo rino wengi maminta cakatosa dalan bogo kaya ngene ora kasate dadi wong ra duwe saben dina sumelang nganti dadi lelakonan Septo budaya ayo lemas yo gene sepi swasana panika tone sepi wiwit sileming surya delok-delok lungguh tanpa kaca asilir angin suki lir atiku kingsir katir-katir mung mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak arewangi rekoso ora mulya rino wengi maminta caketosa dalan bogo kaya ngene rakasane dadi wong ra duwe saben dina sumelang moga dadi lelamunan ayo matur suwun Mas Tio. Irokoke wis tak tangka. Moga-moga berkah rezekine lancar. Lah iki tak karun. Ayo. Nek buri langsung tanding karo putut.
Ayo. A. Yo. A E. A O. Ye. A E. A yo. A E. Goyangane. Ewe. Ayo. Wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti tekan Gagrangan Juan pungkasan Tulung Agungan wis nyata kagungan kita jalanan seta budaya kreatine iki maneka warna
sabar ngusapi pepesene aku kudu kaya ngene kok iya eling janjimu dek biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapane pungkasane gawe gelo salawase mula padha sing ati-ati ger cipta budaya ya manwa ya tumandang jemprang-jemprang ana bahan lir sang sinalodra ridane ri sang raseksa ana bahan mutap-mutap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pakaian bagatan samulat tirko jiwat sang lumangsa mangsa rebat kasulayan iki sapa man ya iki sing diarani dening para putra putri saking Cipta ya men iki ana adik nanda ya kira ya tumandang gemprang-gemprang ane bahan lir sang singa lodra ridane ri sang raseksa ane bahan mutap-mutap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pakaian bagatan samulat tirko jiwat sang lumangsa mangsa rebat dolayan ayo leger sing ati-ati waspadakno putra cipta budaya man sesarengan kalian Bringgas Audio lan uga Idola Audio ya man lan ugi ana sing loro ra ketinggalan ya mas apa ki ya SGJ Audio lan uga dipun senggoyong dening GP Audio profesional Mas Gendut yuk lah yuk lah ho out no ya ya tumandang gemprang-gemprang ana bahan lir sang singa lodra lidane ri sang raseksa ana bahan muntap